Saranané wong nuwun betatopo cegah kulit lingo selajat miko yen wacana kudu manis muring gawe sang semingsa sami wis nyosam apa ing gati ya sae ing diri adure kang ani turangga kang ngarsa hamijil turangga aji pamekar lamun kapiarsa swaranipun lerombake Pak awe wadya balaku tak keparake sira budal no ae budal maju Pamur beri kong makurung dengaremen rawatya polo surate kape arasa swaranipun lerombake kamu swaraning kucong amor wani budaya akilu kok sampun siyaga ing ati pamekar aranipun monggo sami amira sami turangga haji pamekar turangga haji pamekar semoga lah yuk oh ya yoi maju
Iya. Yo. Ya ya. Yo yo. As. Iya. Slow. Ora. Yo. Turonggo Haji Pamekar Mamoto Ganda. Jarum bang manis dikasih jarum bang manis dikasih jarum peniti wong ayu sing tak desoni. Ya ya. Non sing non sapa sing duwe. Non sing non larang rekane non nambahi ayu dewi non nambahi manis ya. Tambah ayu dasar manis tetap manis nakian ono tambah manis.
kembangnya berputar-putar, menarinya berpasang-pasang, menari bersama riang dan gembira. Shalala la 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 la, inilah dia Turonggo Pamekasan. Shalala la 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 la, Turonggo Aji Aji Pamekasan. Manis kembang melati saya cari, manis kembang melati, melati bunga, wong manis siapa namanya? Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, melati juga orang manis siapa namanya? Yo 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 yo. Tidak maju bareng
ya bareng Jumangga. So, ya. Yo maju, yo pada tidak maju, barengan sana, jangan di sana. Yo ayo Jumangga. Maju-maju ayo terus tinggal maju terus jangka Ayo, jangan ayo, salah Jumangga Jumangga Oh. bareng Jumangga. Maju ayo pada tidak maju, barengan jangan di sana. Yo ayo Jumangga. Maju ayo terus tinggal maju terus jangka bareng jangka jangan salah Jumangga ya bareng Jumangga. Ya, oh, Ya oh. Yo maju, yo pada tidak maju, barengan jangan di sana. Yo ayo Jumangga. maju ayo terus tinggal maju terus jangka bareng jangka jangan salah Jumangga ya bareng Jumangga. Maju ayo terus tinggal maju bareng jangka ojo nganti salah Jumangga ya bareng Jumangga. Yo maju, yo pada tidak maju, barengan jangan di sana. Yo ayo Jumangga. Ayo terus tinggal maju So, oi, yo, ojo nganti yo, salah yo. Ayo terus tinggal maju bareng jangka ojo nganti salah Jumangga ya bareng Jumangga. Ayo Ya. Oh, mikrofon. Maju ya pada tidak maju, barengan jangan di sana. Yo ayo Jumangga. Mas dokter ini. Ya pangapunten Pak Operator niki njen Mas dokter dereng ngene Mas. Temu ya. Ono operatore. Thank you. Sudah aman Om, aman. Budal ger ayo budal ger. Tresno aji. Oh, ya. Ya. Yo. Os. Arep gede ya. Tresno aji. Senengan. Yo. Sangar lho iki. Budal ger ayo budal. Arek ketek ya.
Yup, yup. Hara, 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 hara. Oi. Ayah. Ai. Oh yeah. Oh. Getek, yoi. Tuku kato kato ilahi lo. Romo menyang Solo le oleh. Ayo foto. Itu lolokan wong mati ora oka. Ombang manteni bocane urip sregep. Awas, awas, awas. Yoi. Sing hati-hati. Lah lah lah. Yo, yo, yo. Hara, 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 hara. Gedruk tresno aji. Kloso, kloso, Mas.
Wah. Ya. Oi. Ya. Nggih. Oh nggih. Nggih. Puspito ki kembang. Nolon iku napa Mas? Nolo ki ati. Tembangnya ati. Kembangnya ati. Oh. Beda lagune engko. Engko jek kena bodho. Kudu. Senengane diotak-atik maruk. Lah nggih Om Jibi to sing senengane ngotak-atik niku. Kok kaya mboten apal adate to. Nggih, semoga kanca-kanca. Ayo Mbah Yu. Ayo Mas. Kulo gampil. Wong-wong kalah wong iki. Wanut yo ayu utama nambara rome kusuma mulat lang broto agawe sansane nolong Semulir air mata asam lindi-lindi nyawang semu dasar lanjir kuning hanggukan rasa semoga Tan kucewa atau memanise sekar mekar lan melati dinunce katon kinanu akan tiane jaga tresna. tiada yang lebih indah tiada yang selain hatiku ada yang kau tahu Kang Sultan yang seni terus kanggo Alkono yo mung sira ayo kelane iki Durung gayu pamekar. Milih Om, monggo. Ajeng sing pundi? Ngadeg lenggah. Ngadeg lenggah. Nek- Biasanya begitu. biasanya begini ya nek wong tuwa ngalahan Mas Wih lah. nggih aku tidak disuntik aku enggak Enggak Om, kalau disuntik mergane di biasanya sebelah sana Om. nggih kalau sing menapa menika kanca-kanca Monggo Om. berikutnya menapa ayang-ayang Ayange sinten? mangu Mangu. ayang-ayang bundirin Mas Farid bundirin iki ayang nggih purun nggih Nggih, monggo. Itu apa? Oh. Ayang-ayang. Ini ayang-ayang ini nek sak turan 2000 wis ramari-mari ndak oke ya. Ayang-ayangan. Nah. ayang-ayangan Heeh.
Dia masih bersama Turonggo Aji Pamekar. Iya Mas. Ini dari mana ini Mbak Ayu, Turonggo Aji Pamekar ini? Dari Kanoman, Banjararum Kalibawang, Kulon Progo, Yogyakarta Mas. Pimpinan Bapak Warsidi, ketua Bapak Kusdiono. Bedanya pimpinan sama ketua apa? Pimpinan. Pimpinan ki. Apa? Ngano. Tak tetake. Oh. Mbak pilih pimpinan menika ingkang ngesuhi ngaten menika. Oh ya oke. Ayang-ayang nggih. Baik. Ayang-ayang. Oke, aku ki jane mantan iki. Grogi apa Mas Dokter? Ora peduli. Kidul Mas. Oh nggih. Ya. Nyi Roro Lor wong Kalibawang. Niki kagungane sinten? Iki sapa iki? Iki sapa iki, Cak? Ini punya siapa ya? Iki syarat ya Mas. Syarat apa? Syarat. Syarat iki loh. Ini punya siapa Ben ini? Raudan. Ada yang kehilangan? Ini orang tak presale loh ini nanti. Tuan rumah mana? Ini memang jimat. Apa piye? Ben Raudan itu biasanya sing diencalke napa? Istighfar. Biasane sami ning padha beda bentuke. Bahannya sami ning beda bentuk kok iso? Kok iso? Lala. Bludruk. Yo Nyi Roro Selatan. Iya Mas. Wang Pawang. Monggo. Sisi dolan tangan ulunge ana segoro kang nyata dadi olahe
dadi Ojo. Om JB biasanya. Wes sah iki Mas. Iya. Iki sekiranya enten sing benjut, nah klinik deket ya. Oke. Nggih. Iya. Ya. Kedrop dulu. Nggih. Oke. Iya Mas. Tresno aji gedruk. Tresna. Aku ngitan bali ngulon tiwase dan rasito aku. Adok jarat disampirke main jarat nampirke. Saking ember kiwa tengen kene jejer aku Bali awak hati-hati. Bangkok tak lupa. Awak hati-hati. Bangkok sedang bangkok tak lupa. Wah, jadi mayir. Iya. Semeneng komen ya Mbak Ayu ya. Nyenengke. Ini tak mawangi, tak mawangi. Yo. Iya piye jadilane turun ke aji pamakan orang gawe Pengrawite pengrawite tani senake Osa, osa. Oh ya, Ladi saya ditarik di Mas. Saya ditarik. aku wis tarik wis. Dia tadi master, dia nasi.
ayo cok. Mari pulang, marilah pulang. Jarum-jarum mengamani dikasih jarum. Jarum gunung buang manis dikasih jarum. Jarum penyidik Dalane gunung dalan gunung kok alus temen. Dalane gunung dalan gunung kok alus temen. Mengkusuri tak liwatane. Sujud syukur. Alhamdulillah. Iya. 12. Sembuh. Iki apa iki? Nunjuk apa kira-kira? Sempol. Sempol. Sing. Nomor antrian A02. Silakan menuju. Ayo no. Masih 3 babak lagi. Mayir tenan nih, mapan dewe. Ya. Ayuna. Oh, sikile tasih. Anu, sukune tasih, Mbak. Oh. Nah, terus sembuh. Silakan. Ya. Selanjutnya Nomor antrian A003. Silakan menuju Poni Dukun. ki arep nambani wong dadi apa wong lara to iki? Wong dadi Poni Dukun kok. Pagi-pagi mandi di laut. Pagi-pagi mandi di kali. Pagi-pagi mandi di kali. Lihat terang berlari-lari
tenan iki. Mayer. Iki Sing mayer. Sing ora. Mayer kali. Oh, mayer kan. Ya. Ya. Sing santun. Waras. Bali waras. Bali waras. Hantune iki manut-manut lho. Manut. Betul. Yo garek le download Mas. Sing mangkal ming yo gondeng. Sing mangkal sing. Ayu reswara wae nek sing mangkal. Ah. Yo. Apa ini? Pawangi dibuat telu. Oh. Ya, siji ya. Kembang larang no, kembang larang. Ini ya. Kita ikut nggak Om? Ikut salaman nggak? Gimana? Ikut salaman nggak kita? Kayaknya nanti aja. Bareng. Yo. Yo ya. Kondur. Ayo no. Oh bareng. Aduh. Oh ya. Au capek au. Au ape au. Oh ya. Kondur. Satu lagi. Mayer. Tori putih.
Blogrok kembali opo Mbok iro kembali Yo. Ya, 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 ya. Sepindah boleh mas. Pisan meneh Mas.